Bismillahirrahmanirrahim. Wal baqiyatus sholihat. Al malu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus sholihatu khairun 'inda rabbika thawabun amala. Al malu te dunya utai bondo wal banuna lan pira-pira anak lanang zinatul hayatid dunya iku dadi pepaese pengdunya. Wal baqiyatus sholihatu utai pira-pira al baqiyatus sholihat. Satu kalimat-kalimat keabadian. Ikron luwe apik inda rabbika menurut pangeran sira apane sahaban apane ganjarane wa khairon an luwe apik apane amalan dadi angen-angene Qala dawu sapa Ibnu Abbas wa Sa'id ibnu Jubair wa ghairu wahidin minas salafi lan liyane wong sitok minas salafi al-baqi sholihatu te maknane al-baqiyatu sholihat iku as-shalawatul khamsu iku salat kang 5 Wa qala Atta bin Abi Rabah wa Sa'id bin Jubair an Ibnu Abbas baqiyatus sholihat utai baqiyatus sholihat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wa kadalan kaya mengkene suila den takoki sapa Amirul Mukminin Utsman radhiyallahu anhu anil baqiyatis sholihat. Ma hiya ma utai apa hiya ti baqiyatus sholihat. Faqala hiya la ilaha illallah wa subhanallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Rawahu min riwayat hadis sapa al-Imam Ahmad haddatsana Abu Abdurrahman al-Muqarri haddatsana Haywa haddatsana Abu Al-Hasan al-Haris maula Utsman bin Affan radhiyallahu anhu jalasa lungguh sapa Utsman yaman ing dalem siji dina wa jalasa lungguh kita mau sertane Utsman Baca mongko teko Utsman sendini sapa tukang azan Baca mongko njaluk sapa Utsman bima ing lan banyu fi ina ing dalem ada Adunuhu nyangka ingsun ing mak saya kunu fi mudun ngene iku berarti kira samut fatawaddu mongko wudu sapa Utsman sumakol Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tawaddu wudu sapa Rasul wudu iklan wudu ingsun hada iklan wudu semakal man wudu ihada Mante sapane wong tawaddu wudu sapa man wudu iklan wudu ingsun hada iklan wudu itu maka mafasalla salat zuhri terus salat zuhur ghufira lahu makana bina subhi antarane zuhur nganti subuh di sepuro salah itu masolal asra ghufira lahu ma bina wa bina zuhri namun salat ngasar antane ngasar zuhur di sepuro summa salal maghrib Gufama bina wa bina asri Summa sholat isya Gufira lahu ma bina wa bina maghrib Summa la'allahu mongko meno-meno saat temene wong yabi itu bermalam sapa man ya tamarahu khalis ing dalam dosa maksudnya lela tau ing dalam bengine man Summa ing koma mongko nuli lamun jumeneng sapa wong fatawa doa mongko wudu sapa man wa sholat sapa man sholat subuh ing sholat subuh lan sholat subuh Gufira lahu ma bina wa bina sholat isya wa yau taiki kabeh ku al hasanat yudhibna sayiat iku pira-pira ngamal apik yudhibna kang ngilangi apa hasanat asayiat ing pira hal elek kalu padha matur sapa para sahabat matur teng Utsman hadhihi al hasanat niku kan al hasanat famal baqiyatus sholihat al baqiyatus sholihat iku napa qol la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah al aliyil azim tafarrud bi salaman apa kali Wa Malik an Umar bin Abdullah bin Sayyid an Sa'id bin Sayyid qol al-baqiyatus sholihat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Wa Qamad bin Ajlan an Umar qol sa'ala Sa'id bin Sayyid anil baqiyatis sholihat fakultu mongko matur ingsun as-shalat wa siyam. Sing darani baqiyatus sholihat itu poso lan salat lan poso. Kala mongko dawuh sapa Sa'id bin Sayyid lam tusib ora bener sira. Fakultu az-zakat wal hajju. Niku zakat lan haji. Faqala mengko dawuh sapa Sa'id bin Sa'id lam tusir sira. Walakinnahunna tatapine uti al-baqiyatus sholihatu al-kalimatul khamsu propro kalimat sing 5. Niku la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala quwata illa billah. Wa qala Ibnu Jurayj akhbarani Abdullah bin Utsman bin Khaisam an-Nafi' bin Sirjis annahu akhbarahu annahu sa'ala Ibnu Umar anil baqiyatis sholihat qala la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah wala haula wala quwata illa billah. Qala Ibnu Jurayj wa qala Atta bin Abi Rabah misla dzalik. Qala Mujahid al-baqiyatus sholihat walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wa qala Abdur Razzaq akhbarana Ma'mar an Hasan wa qata fi qawli wal baqiyatus sholihat qala la ilaha illallah wallahu akbar walhamdulillah subhanallah hunna al-baqiyatus sholihat iku kang aran al-baqiyatus sholihat. Niku kalimah-kalimah sing dinilai keabadian. As-sholihatu sing layak diucapno kawula, layak panjang zaman. Pun iki kula terangno niki ilmu-ilmu tuwa niki ilmu ikhlas ya ilmu sing paling abadi. Niki kula terangno marojeknya. Kitab ini kitab Ibnu Katsir, kitab tafsir Ibnu Katsir. Termasuk tafsir
tafsir-tafsir yang menjadi muktamad, yang menjadi standar tafsirnya Imam Suyuti, Jalalain, terus Ibnu Katsir, termasuk kitab Marojek ya, tenggene Al-Azhar di beberapa universitas dunia juga pondok-pondok dunia termasuk muktamadnya tafsir apa? Ibnu Katsir. Nyata kalau terang lagi. Al-mal wal banuna zinatul hatid dunya wal baqiyatus sholihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Ya selama ini kan kita sering wiridan ya, entah wiridan habis sholat, entah wiridan tahlil tanggane mati, semacam-macam wiridan itu kadang katut-katutan. Ini kalau terang nggih masalah al-baqiyatus sholihat. Dunya mbek apa ise dunya. Ngendikane pangeran wal baqiyatus sholihat. Kalimat-kalimat sing abadi. Bagian maknane abadi. As-sholihatu sing layak sepanjang masa. Ngomong 5 kalimat. Ini ku la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kalau mungkin semenjak sekarang ya, karena kalau mun bolak-balik matur saya itu umur 40 tahun. Mungkin semenjak sekarang saya akan mereset ulang atau mereview ulang kenapa desain urutan-urutan wiridan. Ya urutan-urutan wiridan, tapi wiridan itu dipakai wadifah ya. Atau dipakai tahlilan atau dipakai apa saja. Urutannya demikian kalau terang. Ini marojeknya ulama-ulama. Jadi ngeten ya. Sebelum alam raya ini diciptakan, itu tentu Allah itu sendirian. Ketika sendirian dalam banyak hadis qudsi diterangkan kana Allahu wala syai'amahu. Ketika Allah itu ada, lainnya ada. Berarti Allah sendirian. Sehingga ketika Allah bersifat mukhalafatul hawadisi, bahwa Allah itu pasti beda dengan sesuatu yang hawadis, yang ada, yang makhluk. Itu ditentang oleh ulama-ulama yang lebih tahqiq lagi dengan mukhalafatul hawadisi. Allah itu beda dengan makhluk. Dan sebelum ada makhluk beda dengan siapa? Jadi yang lebih detail nak wiridan gak mukhalafatul hawadisi, tapi mukhalafatul ghairi. Pokoknya beda dengan yang lain. Mergo nak sama dengan makhluk berarti ketika Allah sendirian bedanya dengan siapa? Hawadis kan ada kemudian. Itu polemik-polemik khas ilmu kalam. Ini kalau terang ya. Nah, berarti ketika orang melafadzkan la ilaha illallah dengan makna yang pernah saya ajarkan di sini, ora ono sing wujud kali Allah Taala. Itu satu kalimat yang benar-benar abadi, yaitu kalimat yang nyata. Karena ketika Allah ada, tentu alam raya ini tidak ada. Berarti ya hanya Allah. Adanya alam raya ini kemudian juga termasuk punya imbat adanya surga dan neraka, karena surga dan neraka diciptakan karena alam ini nanti ada manusia budik dilbonon rokok sing soleh dilbonon apa suwarga. Itu profan semua. Profan itu artinya ya tidak berstatus berkeabadian. Sebab itu kalimat tinggi adalah la ilaha illallah. Sehingga Kanjeng Nabi kalau muji afdhalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Kalimat sejati yang paling afdol diucapno aku lan para nabi sedurunge ya namung la ilaha illallah. Iki rungokno tenan. Tapi kamu jangan berkali-kali, jangan sekali-kali mengatakan salafatkan la ilaha illallah, itu akan menjadi salah. Makanya saya pernah ngajarkan di sini lewat kitab hikam. Ojo geman wiridan itu diberi mutakalim ya. Niki rungono tenan ya. Ojo geman wiridan itu diberi mutakalim. Misalnya usab bihu subhanallah, saya membaca tasbih subhanallah. Saya melafazkan la ilaha illallah. Karena dengan demikian itu subjektif pihak kamu dan bayangan kamu sejauh bayangan kamu. Berarti orang mencakup seluruh hakikat yang terjadi. Sebab itu semua wiridan ajaran Nabi langsung la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwata illa billah. Dengan demikian kalimat ini mewakili hakikat yang ada tanpa terganggu subjektivitas atau keterbatasan manusia. Tapi nak sampean misalnya muni Gusti, kula nyucekno jenengan. Nyucekno jenengan itu misalnya wong sing dungane terkabul, nyucekno jenengan pengiran tenan tak jaluki ya ngabuli. Dia punya subjektivitas sehingga suatu saat nak dungane ra terkabul, jare nak donga mesti dikabulno. Saiki ngopo? Maksudnya piye to Gusti kan protes. Jika saya katakan dan saya yakin betul dan saya tidak takut malaikat dalam hal ini, saya yakin betul. Kenapa malaikat itu disalahkan Tuhan saat mengatakan nahnu nusabbihu? Karena malaikat salahnya itu bilang wa nahnu nusabbihu. Kita membaca tasbih. Ya Allah, bagaimana mungkin kau mengangkat Adam jadi khalifah? Sementara Adam nanti perilakunya wa yasfikun dima. Atas alufiha mayusidu fiha wa yasfikun dima. Nanti Adam paling rusak bumi, mengalirkan darah. Padahal kita ini kita ini membaca tasbih mensucikan engkau. Kata malaikat kita malaikat mensucikan engkau. Itu menjadi malaikat salah karena pangeran malah tersinggung.
Wong darani aku suci kok diragokno keputusanku salah. Ku pangeran Itu kan sama dengan malaikat bilang gini, Gusti, jenengan tak puji-puji tenan, tak suci tenan, jebule nggih keputusan kok rawan salah. Ya iku Adam udah dadekno napa? Khalifah. Itu artinya malaikat ragu terhadap keputusannya Allah. Jadi gampangane puji. Jadi pangeran disomasi, pangeran diinterupsi. Kenapa? Yang benar aja Gusti. Tak puji-puji tenan jebule gledek kayak keputusan salah. Paham ya? Karena malaikat bilang wa nahnu nusab kita ini membaca tasbih maca tasbih maknane nyucikno pangeran termasuk suci dari bahkan suci dari potensi salah, bukan sampai salah, bahkan suci dari potensi salah. Kalau pangeran suci dari kesalahan, suci dari potensi salah, suci dari jalan, suci dari segala yang tidak layak, ya sudah kita bilang saja subhanallah maha suci Allah. Kita tidak usah bilang saya. Kalau saya ini kan rawan ada keterbatasan, ada ada kebodohan, macam-macam. Paham ya? Nah, ini perlu kula aturaken. Sebab itu semua wiridan sing abadi itu namung subhanallah wallahu akbar. Iki rungono tenan. Sehingga ketika kita nanti mati utawa mengke teng ora-ora mahsyar niku ketika Kanjeng Nabi dikei hak pangeran, mat saiki sapa wae sing ape mbok syafaati iku hak amat tak turuti. Itu dalam semua riwayat fa akhiru lillahi jan wa ahmaduhu bimahamida alamani harfi. Ketika wong njaluk syafaat Nabi Ibrahim ra iso, Nabi Adam ra iso, Nabi Musa ra iso, Nabi Isa ra iso, kabeh iso. Ternyata Nabi Muhammad muni iso asline yo ra iso. Jadi kanjeng Nabi mau muni, iya, aku iso nyafaati. Pikirannya Nabi itu gampang. Kata Nabi muni iso luwih tawadhu timbang muni nabi-nabi ra iso. Nabi-nabi muni ra iso mergo setengah sudzon mbek pangeran. Pangeran itu ghadibal yauma lam yaghdab qablahu mislah. Pangeran sekarang murka, pernah murka kayak sekarang ya. Jika nabi-nabi ku groh. Nabi Muhammad tenang aja. Semua orang wong wis dalam keadaan panik. Jenengan saged ya Rasulullah nyafaati jare Nabi. Ya iso. Ternyata Nabi maknane iso itu fa akhiru sajidan. Terus Nabi jungkel sujud nang pangeran dan beliau muji-muji pangeran bima hamida dengan pujian sing luar biasa. Saat itu diajarkan oleh Allah kepada Nabi. Rata-rata ulama pujian itu adalah termasuk yang dipakai sholat itu. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu napa? Nah, segala kehormatan, segala kesucian, segala yang baik-baik itu lillah milik engkau. Jadi Nabi sendiri itu tidak mengajukan Gusti niku mat kula nate ge madrasah niku ge masjid ora ya saya muji pangeran. Mboten nak ngono aja men pangeran diwarai ngono. Lah ditiku dhuwit kudunya aku. Lah malah nyorok sampean. Demen ngani ngoyo sampean paham ya. Iku kiai Gusti begani mulang situ cangkem gaweanku ilmune ya kok aku. Misale ana wong kere sabar niku kere Gusti sabar ya kok aku. Kerene ya kok aku. Ndekne iso sabar ya kok aku. Tetep kalah. Semua bentuk ngamal diajakne pangeran ora ana gunane. Mohon kanjeng Nabi mau muni ngono. Berarti kaya Islame tenanan menjadi nabi. Paham tenan selirane pangeran dekne paham. Makanya dia nabi hanya at-tahiyatu segala kehormatan at-tahiyatul mubarakatuh wa thayyibatu lillah. Dan beliau tidak mengajukan permintaan apapun ya sudah gitu muji-muji terus. Muji pangeran terus. Lah sesuk pangeran kan pusing dipuji terus. Karena wis perso manusa muji dek arep. Sesuk pangeran takok, "Ya Muhammad irfa ra'sak wasal tuqta." Mat, amen muji terus amen sujud terus saya sira lagi njaluk opo. Ya akhirnya kanjeng Nabi lagi karena Allah yang nyuruh kan gak ngelama tuh karena Allah yang memberi hak memberi ruang tukar pembiye teman jaluk opo irfa roksa wasal nopo sukto akhirnya kanjeng Nabi ngangkat sirai bareng ngangkat mustakane apa mat umat kula kak Gusti sing nemu akal-akal sing tau zina tau bentuk tau macam-macam niku sepundi mawon nak ya tetep ngeseni tak la ilaha illallah pangeran tetep jenengan. Piye wae kabeh dosane Bani Adam ku profan iso ilang, tapi ngamale yo ilang yo ora dosane tok lho. Kowe catet lho salah paham. Lho kok iki ben sampean adil, kok dosane tok ilang ngamale ra ilang. Ngamale lah yo ilang. Lha misale ke sedekah duwe sapa aja? Lha duwe pangeran kan. Kowe ngamal bangun masjid ge madrasah duwe sapa mbok? Duwe pangeran, kok pamer pun diguyu. Wong olehku mbok pamerno. Kan enggak ada gunanya semua, paham ya? Enggak ada gunanya semua. Ngamal-ngamal ku ilang kabeh. Karena ngamal soleh itu rawan nganggo duit wae pangeran. Kowe sujud nganggo bathuk ya bathuk gaweane napa?
Mulane pangeran ketika nek jihad kul ingkana abakum wa abnaukum niku nak anak bojonem kancanem terus donyanem wa masakinu tardona omamu luweh mbok sembang Allah kowe atok mlebu neraka ya. Ada sahabat yang tanya, Gusti, mosok pangeran sadis ngono, mosok wong kon perang padahal nek ninggalo anak bojo. Wong kan wajib bojo Gusti. Dari jawab Kanjeng Nabi. Bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Kowe kok muni bojomu piye? Kowe ketemu gede 20 tahun terus mbok keloni. Kok muni wae ku piye? Sing gawe nyawa pangeran, sing desain ayu pangeran. Wong ketemu gede sing ngekeki nyawa pangeran saiki mbok aku bojomu. Ketika penonton, kowe saiki jihad ora usah merhatekno bojomu, kowe wajib perang bela Kanjeng Nabi. Sahabat terus tanya, tapi bojo kula teng omah ya. Kata bojo kula iku nek ngarep pangeran kan salah. Lho nek kowe ngaku bojo aku sing gawe dari pangeran. Paham ya? Artinya di depan Tuhan nggak bisa diperbandingkan niki bojo kula anak kula. Wis anak wong kowe kumpul bojo menuruti nafsu. Iku anak iku bonus bar ngono ya mbok kula soro ngrumatem ya ora ikhlas, ben gede ngrumat kowe. Ngrumate nganggo sasi. Paham ya? Wong nuntun kowe nak setruk. Macam-macam. Paham? Kok nanti pondok iku nglanggeng mesti ben ora dirasi liya sing mimpin, gue boleh kelas gue ora, yo ora jelas. Kan kalau kita kok yang Gus, ngger kiai kan diwarisi Guse berarti pondok monarki dinasti. Iya dinasti nak. Nah, kowe ra cocok ya lawan. Lane Gus-gus wajib ngalim dadi sing lawan iku grogi. Ora ngalim dilawan ya kukut tenan. Lane cara kula ge demokratis mawon iki Gus iku monarki. Tapi kena ngelawan aku ora apa-apa pondokku bukan diku agar ngalimi sak dhuwure aku. Kaya meriang ora apa sistem terbuka asal fair asal apa ojo kok drengkit tok kiai iku monarki yang bapake mati anak mati digendhan nak kiai anake wis ora ngalim kok ora kesingker biasane urutane mbek mantu sih urutane biasane napa mantu sih nah wis sih wong liya juga bubar pindah ning pondok napa. Semua amal manusia ini kalau cerita, kenapa al-baqiyatus sholihat itu hanya diartikan kalimat la ilaha illallah wallahu akbar. Tidak menyebut amal-amal soleh kayak haji, kayak zakat, kayak sedekah. Karena kalau kayak haji, zakat, sedekah itu kan pakai uang, pakai harta juga milik Allah, semuanya milik Allah. Dan Allah sendiri ini ada gunanya semua. Manusianya juga gak ada gunanya, buminya, langitnya juga ada gunanya. Sebab itu al-baqiyatus sholihat, kalimat yang abadi hanya la ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billah. Niki penting kalau terangkan. Karena sekarang itu sudah hilang ilmu-ilmu kayak gini. Orang tuh mendewa-dewakan sedekah, mendewa haji, mendewa-dewakan zakat. Memang itu rukun Islam dan bagian dari kebaikan. Tapi kita lupa bahwa ada kebaikan di atas itu. Ini ku kesejatian nak manusia mau sak dermu zaman rungono manusa ora ono sedekah, ora ono zakat. Zaman rungono langit bumi ora ono sapa-sapa. Sing ono mau Allah. Nah, ketika kowe wiridan la ilaha illallah itu main kembali ke alam sing dhisik, iku ora ana apa-apa sing ana Allah tok. Paham ya? Sing gedhe ya Allah tok, wallahu akbar. Sing duwe doyo nggih pangeran tok, la haula wala illa billah. Di sini ini kenapa al-baqiyatus sholihat diarteni kalimat 5 ini, yaitu la ilaha illallah wallahu akbar, wala haula wala quwata illa. Karena riwayat dan teori itu meyakinkan betapa urgennya kalimah ini, betapa hebatnya kalimah ini itu sampai kiai-kiai digawe wiridan bersolat. Nah, wong ene digo tahlilan. Tapi padha ora roh karepe kok diwaca balik terus turu. Lah iku mari perkara. Kiai ini ora iso nerangno ya kadang ora paham. Ya sebagian paham tapi rasa-rasa nerangno mergo wis rutin keseringan. Akhirnya dianggap biasa ndak spektakuler. Ya sudah begitu. Makanya kulon termasuk orang modern, tapi masalah ngoten niku kulo nganggo ilmu hakikat. Saya itu tidak pernah yakin temu Allah kecuali dengan kalimat-kalimat itu. Jadi mereka takut pangeran hak ngamal Allah. Ngamal apa? Sih ora sing ngamal manusa sing ngamal. Tenang. Boten kata. Ya semoga kalau sampeyan takoki malaikat itu semoga. Takoki semoga kula pede mawon sampeyan itu. Makanya ibadah tertinggi itu kesaksian. Yang ini disebut Nabi Ibrahim, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Per inci dari wa mahyaya, per detik dari wa mahyaya kehidupan saya itu hakikatnya. Karena kita tidak pernah menciptakan nafas kita sendiri. Kita tidak pernah menginjakkan kaki di bumi, kemudian bumi ini milik kita yang tidak. Semua perangkat dalam hidup kita, wa mahyaya adalah kesaksian kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga wa mamati, mati ingsun. Makanya kalau saya itu meskipun belum lebih swarga ora mati ora wedi. Mungkin teorinya sederhana.
Dari Sufyan Ats-Tsauri ditakoki, "Apa kalau Anda mati itu takut?" "Wah, aku urip wani apa meneh mati." Loh, tapi nak mati kan butuh sanggung amal. Dari Sufyan Ats-Tsauri takoki, "Ngamal piye? Aku iku ning donya iku ya iso mangan, di bojo ya duwe donya, aku lahirku ya ora di apa. Karena Allah Rahman ngerti-ngerti ya di bojo, di donya ya iso seneng, iso guyu macam mergo pangerane Allah Rahman." Darah tetap ngono sebenarnya akhirat. Jadi tenang. Wong pengirane ora ganti, maksudnya pengirane yo pancet Allah. Sifatnya yo tetep ae Rahman. Jadi tenang. Mulane kula nu atut mazhab Sufyan Ats-Tsauri. Makanya dia termasuk ulama top. Lalu kula ada kon kiai khusus nemen-nemen. Wong pengirane Rahman kok aku khusus nemen-nemen nak malah rugi. Mboten mesti hisab. Ora mesti blas. Selama ini kita hubungannya dengan Tuhan kan baik-baik saja. Kita zaman nenggone jero kandungan ibu ya ora dipopo. Lahir ya udah ora dipopo, ora dipopo. Ngerti-ngerti kowe di bojo seneng, pacaran ya seneng. Dunya bayang nontok rong kasil ya seneng. Bayang ngerti-ngerti beberapa nikmat kita lakoni, ya kita rasano, ya ora sanggup. Lho kowe kok neng ngono mergo pangerane sapa? Mergo pangerane Allah. Lah sapa gak tetep ngono pangerane Allah. Iku jenenge wa mahyaya wa mamati. Wis kabeh lillahi rabbil alamin. Kowe wis papan atas, mulane dilatih kon maca donga iftitah. Dadi sedurunge Fatihah kon maca iku. Tapi bolak-balik ra roh karepe meneh. Kasusnya kita ini selalu karep. Nah, kula termasuk ulama sing tugas nerang. Mana gajaran kula tepake. Tapi ya tadi saya pakai ilmu hakikat itu ben ngono iku ya ora ono guna. Gajaran lah ya ora ono apa. Sing ono gunane kersane apa. Nan kula puwede. Umume wong nalken wong mati nang pas mati nangis. Kula masuk kiai ora tau nangis. Tenang saya takoki mboten. Jenengan pede. Pede piye? Tenang. Karena keyakinan saya gitu. Sudah kita diajarkan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Zaman kita tidak ada diadakan oleh Allah. Zaman kita tidak punya apa-apa, tahu-tahu di bojo, di anak, di dunia, kabeh rezekine Allah. Loh Allah itu yang kita kenal di dunia ya Rahman. Kita bisa seneng, cengkrama, macam-macam. Dan itu Tuhan yang sama nanti saat kita di akhir. Tuhannya tidak ganti. Paham guys? Ora terus Tuhane kriting elek rugen. Enggak, Tuhannya tuh ora wong sadis, ora wong tukang suud. Dene baik-baik. Mana apa mati sing kabeh, makanya Nabi nak ngendikan lanutan nak hadukum illa wa yusinudzan nabillah. Jogeman kowe mati tanpa modal husnudzon mbek penge. Malah Sufyan Ats-Tsauri tahu ngendikane malah sengak meneh. Aku suwen dikitab pengen. Aku gak seneng kalau kita malaikat karena kurang ajar. Ulama, aja kabeh ulama mesti wani kurang ajar be malaikat. Karena ulama itu kastanya lebih tinggi daripada malaikat. Jadi ya memang iya kan. Memang keyakinannya kan gitu. Manusia lebih afdal dibanding malaikat. Artinya ya ulama kayak kowe-kowe itu. Ya ora usah nganggo klasemen, sampean bareng ora mulya dibanding sapa iso ora iso wae. Urip ngono. Subhanallah. Aku ora seneng sampeyan dikisah malaikat. Bahkan sing nangani hisab tukang ngecek wong tuaku ya ora seneng. Ditakoki, 5 daya Sufyan. Karena sak sayang-sange wong tuaku, jek sayang pangeran. Wong tua sayange pas-pasan Nabi. Sayang aku tenan ditinggal mati pletas aku dibadol. Lah pangeran ora iso mati. Jadi nak sayang ya ngurmat terus. Jadi ulama dulu itu punya logika terusnya mahabbah atau isek ning Allah Subhanahu wa taala. Ya yang saya kenal Tuhan aku cilik ra popo. Bahkan dalam kejadian sing detail iki dulu aku ning kandungan ibuku. Siapa yang bisa berperan di situ? Sing ngekeki nafas sapa? Sing ngekeki kehidupan sapa? Zaman kita masih di kandungan toh tetap hidup, tetap sehat. Kalau tidak Tuhan karena siapa? Malah pangeran nak ngundat-ngundat wa it antum ajinnatun fi butuni ummatikum kira eling ta zaman kowe berupa janin, berupa orok ning wetenge mbok. Lho nek kowe iso mangan, iso golek dhuwit, iso mangan sawangane golek dhuwit krana kangelanem. Iso mangan mergo PNS, mergo di pekerjaan tetap. Lah zamane kita ngandungan pekerjaan buyutem. Men kowe cilik, pelayan-pelayan sing nyelametno sapa? Kowe ora roh kiri kanan. Nyatane urip nganti gede. Bareng gede di ikhtiar malah jadi musyrik. Mergo gara-gara yakin krana ikhtiare dhewe. Lan pengira orang muda-muda wa it antum ajinnatun fi butuni ummatikum. Lan falatu zakku anfusakum kowe aja sok suci. Kowe zaman ning kandungan sing rumat pangeran, zaman sing wujudno pangeran, bareng wujud kok malah jadi kurang ajar. Iso sedekah iki dhuwitku, iso haji iki ngamalku. Aku iso mulya ngene barokah ilmumu, barokah ilmune buyutem. Lan kula semak sira seneng mulya mari sira iki biasa mawon. Wong nek sampeyan seneng aku wis biasa mawon, sampeyan wong biasa wae padha biasa. Senengmu ora ono gunane.
Nek takoki bojo kula urip wasiat kula, Dek aku nak mati suwae dipendem ora tanggung kiai. Lan tak kok nyalan aku. Wis wae kabudut ora ono segala akhir kasih praya sesuk ro kiai wis mati. Gampang kok. Lah nek mate kaya, aku mate kaya awake dhewe sing bulet-bulet iku. Karena orang-orang yang tinggi yang punya ilmu hakikat itu yakin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salat kula Gusti, kowe iso salat ya krana rahmate Allah, ya krana hidayate pangeran. Wa nusuki ibadah haji dan yang lain juga krana hidayate pangeran. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarikalah. Wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin wa ana awwalul muslimin. Itu isane nyerah tok. Sehingga ketika kita di alam raya ini nyekseni beberapa rahmati Allah, karena Tuhan yang sama nanti kita hadapi di akhirat ya kayak itu. Ngono bute mau asyhadu, kula nyekseni Allah ilaha illallah sing wujud hakikat namung jenengan. Mau nyekseni melok nyekseni itu ning digon gak usah intervensi, nyekseni roh tok. Ngerti-ngerti kowe seneng iso mangan, iso asik, iso bercengkrama, kula nyekseni rahmate jeneng. Kamu ndak akan bisa menciptakan rahmat. Bahkan zaman di dunia pun kamu tidak bisa menciptakan rahmat. Apalagi nanti setelah mati, kita juga tidak bisa mengambil rahmat atau menciptakan rahmat. Tentu mendapat rahmat zaman di dunia dan akhirat kabeh kersane Allah Ta'ala. Kabeh inna sholati wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nah di sini ini kenapa al-baqiyatus sholihat ngendikane ulama-ulama niku kalimat-kalimat tauhid. Niku la ilaha illallah akbar. Niki rungokno tenan. Sehingga kita ini bangga dengan amal-amal sing sifatnya religius. Nah sekarang kan banyak LSM, banyak aktivis, banyak macam-macam. Soal wiridan itu soleh ritual. Nak sentuh kang sedekah dari soleh sosial, semua cara akademik dibagi-bagi. Nak soleh ritual itu egois. Nak soleh sosial itu merambah. Semua omongannya bodoh apa HP. Memang itu ironis, pemahaman demikian itu ironis. Meskipun si wiridan itu ngilangi sumpah kono ya bodoh ironis ya. Dibela-bela tenan sebelah arah karep. Padahal andikan wiridan di roh karep itu memang luar biasa. Kok luar? Wonten ulama sing saking kurang ajar, saking mantepe tauhid. Niku wiridan nganti 3 dina. Angger suwe-suwe ramangan ngoten. Padahal dia itu wali terkenal di metu. Warung aku mlaku nu wong kampung kono terkenal dekne wali wong do nawani mangan. Kok nak bar dikai ra tau muni matur nuwun. Ditakoki kok jenengan ora tau muni matur dikai. Ya sing ngeke aku dimatur nuwun dekne di kesempatan ngamel kowe wong apik kok. Lah aku wali ramangan mati ra apa-apa. Sehingga kampung situ menjadi terpelajar. Nak wong dekne sedekah bukan berarti lebih unggul. Dekne dhewe kepengin selamat kon neraka. Ya butuh suwar. Padha aku wiridan butuh swarga. Wis padha butuhe rasa matur nuwunan. Tapi akhirnya apa melatih tahu dadi wong ora sok-sokan. Lah wong saiki kan padha ora paham. Apa artinya dan uripe gawe guwong? Padahal sing muni ngono ora tau sedekah lho. Uripe gantung wong liya kan enggak realistis. Padahal dhewe kadang seneng ra komentar ngono, sing komentar ngono pengamat. Paham. Nak merasane sedekah dhewe ora komentar, dhewe nganti sedekah kan ya butuh swarga. Artinya dia tidak mensedekah nyedekah ya awake dhewe ben selamat kok neraka kan. Wong ngamal-ngamalem dhewe kon matur nuwun kan. Makanya di Quran sendiri itu man amila sholihan fali nafsi, kowe nak ngamalke yo gak manfaat kanggo awam dhewe kan. Jadi matur nuwun etika sosial saja, ya basa-basi ben sawale pantes ngono saja. Sebenarnya itu tidak menyentuh ilmu hakikat. Kalau ilmu hakikat sama sedekah, haji, salat, zakat. Yang kamu bayari siapa? Diri kamu sendiri kan. Man amila sholihan fali nafsi. Ngamal soleh pasti nguntungkan diri kamu sendiri. Akhirnya kampung terkenal dinta ini biasanya metu naik tolong dino. Tolong dino metu tenan kan. Nah dia ini takut ini. Jadi ulama itu mesti orang nakal. Jenengan itu nak mangan ngenteni tolong dino nganti. Padahal kadang sing makani jenengan kan wong sing mergawene syubhat, kadang duit riba, duit bodoh. Ya justru iku, aku manganku ngenteni tolong dino. Kok wong nak wis mati. Gak ono sing dipangan kecuali asu iku asu dadi halal. Jadi artinya nak wis kerere, iku halal. Mulane dadi lho iya kan ad-darurat tubihul mahdzur. Wong ku nak mangan, ora banget. Paham? Mane koyo kula nu termasuk ulama sing nyar kula niku wong alim. Jadi koyo kula nu ora iso masuk dhuwit kula akeh keramat ora iso mulya nemen-nemen. Ari ndek kok idah ngenteni halal ngenteni ketemu. Nek kadang kanca kula takok, Gus, jenengan wis makmur isih guru wae, ora sangkemu aku lama padakno kowe.
Makanya saya itu dulu heran, bapak saya itu pondoknya lebih bagus ketimbang dalamnya bapak. Sekarang saya di rumah saya itu ya bagus. Ya karena untuk mesti halalnya itu ulama itu milih sekadar. Supaya tidak resiko menjadi aku nak darurat asulah halal. Paham gitu. Darurat itu harusnya setengah hari itu lemes. Nah ulama di sini kuat lembira, paham kan? Kuat biro? Lembira aku setengah hari sudah halal. Wah, itu intinya teman. Malah repot tuh, malah apa? Paham ya kalau terangkan. Sebetulnya tahlilan yang didesain para ulama, wiridan yang didesain para ulama, dan kalimat sholihat yang didesain para ulama itu urutannya itu musalsal ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma kita ini kan sering kena hijab, sehingga kita hanya bisa memahami ibadah sosial, kayak sedekah, kayak zakat. Ibadah sing kaitane tauhid murni la ilaha illallah sudah hilang. Kalaupun dibaca mau sebagai rutin. Padahal kalau kita mau mereset ulang, zaman rongono dunya, rongono manusa, wah penting kabeh. Mau ana Allah dhewe ya. Bariku Allah gawe manusa ben kenal Allah. Ya sudah begitu saja. Betapa tidak pentingnya manusia, tahu ra ono, tahu napa? Malah Jokono sering gawe masalah, mau wae ikut di gawe masalah. Lha manusa ora gawe masalah kula cerita bola-balik. Manusa ora ngarah bener, umpama ora rahmate manusa ora bener. Kula bolak-balik nyontokno. Misalnya manusa ndonga, ya Allah kula pengen dadi polisi sing sukses nangkep penjahat. Iku nak dongane ning multazam disembadani, iku pangeran berhasil. Engko polisi iku digawe iso nangkep penjahat. Nang ngono wujude penjahat mergo dongane wong iku. Paham nggih? Lho iya ta nek artine mandi kan dene dadi polisi sing nangkep penjahat, pangeran nak mandekno kudu gawe penjahat e. Paham nggih? Terus dene sing nangkep. Padha ke dadi kiai, Gusti kula dadi kiai sing santri nake kudu pangeran yang bodoh se. Sing kena dimlepui dikan. Mboten ning fair saja. Padha, kowe Gusti Cahyu supaya seneng kula pangeran kudu gawe iki telmis se. Nak uteke dek waras simo. Oh, sing ngatur sana sini diterakumno uteke gawe kelainan. Paham nggih? Digawe khayalan asumsi-asumsi sing gajel jelas. Akhirnya menerima keadaan. Aku bocor kan akhirnya soal apa? Tapi itu pangeran kan merubah cara sini kan? Mripate diterakumno. Asumsi cara berpikir dicuci otaknya. Kan tidak gampang menerima keadaan. Lho artine manusa kudu ndonga piye iku salah. Sing bener mau ta'abbud, ngrasa kawulane pengen. Makanya kesalahan manusia sendiri itu profan, rentan. Mulane tenggane hadis qudsi ku ono hadis sing paling ngeri. Suatu saat Rasul itu di hadis Muslim, nang ora-ora masar ditekano. Yuja ubil afnya juga ditekano. Hei, wong suka-suka mlebu neraka. Terus juga Gusti kula kan sering sedekah ngene iki kowe sedekah pamer. Karo dene buku sedekah dunya aku kok malah mbok pamer sing ngamal kowe. Dadi kowe sedekah ngamal wong tapi pamer ben kowe sedekah. Aku sing paling penting sing gawe dunya, gawe hidayah. Tau mbok sebut ya dari pangeran. Neraka kowe. Neraka. Tekano ulama. Ulama neraka pisan. Kena apa Gusti kula peganganane mulang. Sing buku mulang ilmu, malah wong dhewe ngalim kowe ilmune manfaat. Aku malah ra mbok sebut-sebut neraka. Mulane kula mulang iki ben gak mlebu neraka. Mergo kalimat bagian kan dalam maksud kan kalimat bagian di sini kan gak ono Gus Bak ngalim Gus Bak hebat kan Allahu Akbar pangeran sing hebat. Mulane aku ora kena hisab sebenarnya. Mergo aku marahi sampean marahi Allah. Mulane ora aku ben mbok arani wali ngalim wis pokoke tak warai la ilaha illallah apa napa? Apa? Wis kowe mulang apa kabeh ilmu kok aku tapi ra tau nyebut aku neraka. Neraka. Sing kere-kere sabar zuhud. Kowe zuhud krana apa? Krana kere ben bus swarga. Wis padha wae kowe maringi sabar ya aku kere aku malah nyebut-nyebut swarga neraka. Kurun neraka. Mulane di sini ini Quran sirine Quran kenapa setan nyerah illa ibadaka minhumul mukhlasin. Sing ra iso digodho setan ikhlas. Padahal janjine setan yo pinter, mangsa setan yo pinter. Setan yo telmi, asine yo teke yo goblok. Wong dekne dialek pangeran zat paling pinter. Ketika dekne wis divonis gak bakal untuk hidayat, setan nggih pengajuan. Gusti, tapi saya beri hak la uhwiyan nahum ajmain. Diberi hak menyesat. Ya dari pangeran pinter, mung setan teke pas-pasan. Nganggo cara apa tan kita iso nyesat manusia. Dene sumalaat ya nahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an ayman sama ilihim. Gusti pokoke manusa tak godho sangka arah ngarep buri, kiri kah
kanan. Gua tak godho. Dari pangeran gue. Cek pintu nih setan. Tanggue ku akhirnya padahal setan dengan mengira kanan kiri ngarep buri wis kabeh la ubiyano kasbain nyongkone wis main jare pangeran cek istisna ya ora tan dadakan mulai kecuali sing ikhlas kowe ra iso tan. Terus jare setan Gusti kan kula pun muni asmain dari berbagai arah. Kowe kan gak muni arah dhuwur mek ngisor. Jadi ku jare ulama karena setan lupa umpama setan pasti ku muni kiri kanan depan atas bawah. Untuk setan yo goblok, lane setan ora tak kuwatir, setan iki goblok. Mulane kena diakali Ibnu Abbas niku. Ibnu Abbas nak salat cepet ditakoki ubadiru hados setan. Ubadiru wasaitat setan. Aku non setan. Lah seperti apa? Pas setan toto-toto bodoh aku salat wis bar. Berapa sih? Tiga setan itu pinter diakali Ibnu Abbas. Tidak salat cepet. Allahu Akbar karena pengeran. Mumpung ijek goblok. Mumpung ijek karena pengeran terus setan lagi godo ngerayu wis bar ya. Barang dekne sedekah lillahi taala setan pengeran wis bar sedekah terus sampai terus nyelip idene se. Lah padahal setan itu nak ape godo iku toto-toton. Ke setan seneng maca. Mulane darani la uzayyinana lah. Dene iku te godo maca se. Ibnu Abbas ibate ora maca war-war. Lah iku akhirnya dong gekekno ditiru. Salat rong kajingan. Iku ana sanad ilmiah tapi kan butuhnya cepet. Mereka nak kiai ini masak, saya cari masak, aku tetap ketemu. Kita tadi cek kelabinan, noto kanjeng, kiai ini rasa kelabinan terus kok. Akhirnya cepet bi. Cepet kiai ini kan. Setan noto kanjeng bar, kiai ini wes bar. Wah ya nyorok setan. Kadang ditulis ketompo. Setan itu juga tidak pinter-pinter amat. Ya akhirnya pengiran ngenyek setan. Aku ya kok goblok. Kowe kan wis puas toh tak kei tak turuti. Tapi kayak gak muni arah dhuwur ambek ngarah nih. Terus dari pangeran wa izzati demi keagunganku. Kalau aku sing bertaut sing iktimat ning aku. Mesti tak selamat. Iku ngisor iku artine duwe tawadhu. Dhuwur artine ikhlas ning Allah Subhanahu mesti tak selamat. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kaulaku sing ngene iki kowe ora bakal di kemampuanku. Jadi gampang. Mulane kula niku mun sida tabula bali kula mboten sok suci. Bojo kula nu sering protes kula. Gus kula nu nak ngamuk jenengan ora tau mbok wales iki. Bojo kula nak undang kula ya. Lah kok males iki piye? Ngamuk lah ngamuk iki. Aku ku ngamal ning gone tanggane wong melarat sedekah kok kadang ra di dhuwit. Nah mbok amuk rasa modal terus sabar malah untuk ganjaran aku. Mampak. Jadi kaya aku ngene iki dadi wong alim mulang untuk ganjaran. Coba misalnya serapayu, ora serapayu nyai terus wong ngenyak malah enak to ora usah mulang untuk ganjaran modal sabar. Jadi sebetulnya pengiran gampang, ibadah napa? Kaya kowe nek ora usah sugar, ora usah sedekah ning masjid, modal sabar kire ibadah. Memang berat sing jalur gini iki berat. Tapi luwih murah, mergo gak biaya, paham ya? Luwih murah mergo ora apa? Ora biaya. Dan itu bagus itu ndak. Nah, di bangku ibadah nyenong bojo tuku kalung gelang malah larang. Aduh nyabari judine malah murah. Gak usah biaya. Gak usah biaya. Ya teori ini mungkin absurd cara orang banyak, tapi itu sah menurut Islam sah teorinya. Sah. Paham kalau baleni malah. Kenapa saya ngaji tema ini dan saya istikharah? Saya bukan sekedar itu karena saya tuh dulu itu ya janggal saya seperti sampean. Kenapa ibadah-ibadah yang kayak kalimat thayyibah kok dipuji-puji kayak itu? Padahal kalimat thayyibah kan efeknya tidak sampai manusia. Beda dengan zakat sedekah kan efeknya dirasakan manusia. Tapi setelah saya pikir-pikir, lah iya sedekah nganggo duwike pangeran. Hidayat kepengin sedekah wae pangeran. Ya wae pangeran. Berarti ujung-ujungnya kata kuncinya tetap napa pangeran? Nah kata kuncinya pangeran ya Allahu Akbar la ilaha illallah wa napa? Sedekah mbok kombinasi nabi tauhid malah luar biasa. Misalnya ngeten. Sampean punya uang 200.000 kowe mbok sedekah. Tapi karena Allahu Akbar, Gusti, karena engkau maha besar, yang kasih gantinya ini. Berarti kowe sedekah ning makhluk sing mbok iya seneng. Pangeran ya seneng karena motivasi sedekah ada adalah Allahu Akbar, karena Allah mampu mengganti yang kamu sedekah. Nah, kalau sudah begitu mesti ditampa pangeran disebut wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu. Jadi semangat kita sedekah karena yakin fa huwa yukhlifu. Allah pasti mengganti. Berarti semangatnya kan Allahu Akbar, Allah Maha Besar itu mampu mengganti. Orang sedekah suap nanti kan dapat imbalan. Ruwet nambah. Jadi sebetulnya kombinasi sosial pun kombinasinya juga dengan Allahu Akbar. Paham ya? Misalnya kados kula mulang sampean kan ya ora proses.
Kompensasi ini ra jelas, ujune gak jelas. Justru itu nih mergo akbar, tapi Allah tetap mampu genteni. Maling gak genteni ya sebagainya beber swarga apa. Misalnya swarga ora penting untuk ridane pangeran. Paling penting sebab ikan ulama al-baqiyatus sholihat kabeh ulama sepakat la ilaha illallah wallahu akbar. Lane kula latih nggih mumpung sampean rong mati, nek ketemu pangeran ben pantes. Kalau swidak tahun ben apa? Pantes. Kalau ya yakin umur kula dawa ya ora kepen umur dawa rumah. Nah, sampeyan seneng ae masuk melarat lah ora wani mati. Ya lucu aneh. Kok sampeyan barang juga aneh. Urip ra jelas tapi ra wani napa? Bare wedi ya swarga. Ngilu ora pantes swarga. Sampeyan ora pantes sing ora pantes. Urusan pantes ra pantes. Wong pangeran kena buat Gusti kalau bus warga niku ora pantes, tapi bu neraka ya ora kuat, nah cara Bu Nawas diakali. Cara Madura beda meneh malah pangeran diwarai. Di suatu ketika jare ini adat. Wong Madura nglaut, bareng laut ana prahara, kapale kena topan macam-macam, mancing rantuk kena topan macam-macam. Wong donga dhewe pangeran. Laut wis stabil untuk ya awake, bareng ning gone pelabuhan kumat. Ya kumat macam-macam ya mesume minume macam. Bareng mulai neng kampungnya itu ada kebakaran. Kayaknya di kampung saya ada kebakaran. Paling tambah dekat nanti mau kampungnya, tapi omai kebakaran kok. Jadi dukanya bercerita, ya Allah, kenapa urusan laut di bawah darat? Gak terima deh, kasus di laut, hukumannya degah. Jadi ya Allah, kenapa urusan laut di bawah-bawah apa? Akhirnya pangeran, oh awas kira segor. Iku ceritanya seorang kiai berkesan sebenarnya ya ada sebenarnya aku tidak hisab ya Allah salah saya kan di dunia kenapa di bawah? Saya kira aja. Lho tapi itu ya ada bener. Malah nek Kanjeng Nabi ngendikan, nak wong mukmin untuk musibah ning donya utawa untuk kesusahan ning donya dadi kafaroh, ben ora nganti tok akhirat. Dadi urusan donya diselesekno ning donya. Malah nek dari hati mukmin ning donya dicoba ku apik, mergo urusan donya diselesekno ning donya. Jadi tidak dibawa-bawa ke akhirat. Paham? Jadi itu cerita tidur kiai, tapi memang itu ada filosofinya. Cerita itu ada apa? Ini penting kalau terangkan supaya semangat sampai mengingat hal ata alal insani minad dahri lam yakun syai'am madhkur. Jadi biaya manusia itu tahu ra ono, langit bumi tahu ra ono. Ketika ada semua, tentu kata yang sah, mengarani sholihat, kata yang sah sing layak. Iku mau Allah tok, Allahu Akbar la ilaha illallah, karena zaman alam raya ini tidak ada sing ono Allah syaratan. Berarti kalimat sing hakikat, kalimat sing wujud namun kata Allahu Akbar la ilaha illallah. Nah setelah langit dan bumi ada, manusia ada seperti itu. Ya sama saja. Adanya mereka itu ada yang diadakan saat bisa dilenyapkan, ditiadakan lagi. Lah wujud sing ini ki wujud tanpa eksistensi. Lah wujud sing tanpa eksistensi tentu ora perlu dipuji-puji. Sing wajib dipuji wujud wajibil wujud. Mulane kalimat al-baqiyatus sholihat kabeh nimbalik ning Allah Subhanahu wa taala. Ini la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Makanya niki kula nggih mun ngrasa tuwa nggih. Dan saya merasa bahwa pilihan-pilihan ulama mendesain wiridan begini itu sudah ada riwayatnya. Sampai kira bahwa ulama itu tanpa riwayat. Memang setelah sampai mudin terus kiai sing rutin tahlilan mungkin mesti order gitu. Itu kan kasus saja ya artinya ya. Tapi sebetulnya itu filosofinya luar kan. Saya itu alhamdulillah sekarang itu semenjak 2005 tiang wasiat nggih kathah. Aku nak mati imami sholat di bisbah kadang sing lepas ya wae wong ape mati-mati sing ganti nyali ngadepi pangeran itu sama wasule mbak aku ya. Wah aku ya rada grogi wong digo tawasul wong mati. Dikira-kira sampean wakofanku ya kayak ngono wong sugih urung mati saiki cerita pokoke sampean niku dunyaku kiai si A si B termasuk aku wah. Anake matur aku Gus wah. Gede ora mari entuk warisan Gus. Tak kemo. Wah. Tenang. Jatine pokoke kira-kira sampe cantane kon aku mrene. Tapi wong tuamu kurang ajar. Paling bajati regane pira kok tebus kan rokok omah. Sing kiai liyane seneng mergo ape entuk dhuwit aku mah kaboten rokok kurang. Coba
Ngawur paling buan terjadi 1000 paling nak ditoke 1 miliar. Nah ki 5 tak lagi pinter 200 juta. Ngono nanggung neraka mau. Atuk ora usah wasiat alami wae. Jadi aku ora perlu tanggung jawab, dene ora perlu tanggung. Jangan enak. 50.000 lah tapi ora usah tanggung. Ora usah kesepakatan. Lah itu asal usulnya. Nah, dia tuh punya anak putri mati, ya mati ti. Kulo kan nglepas jenazah. Nggih kulo cerita. Saya ini kan selama ini sudah merasa ada kedangkalan pemahaman terhadap kalimat-kalimat kulo terang. Pokoknya sebudi mawon dawuh Rasulullah, mangko la ilaha illallah dakhalal. Jadi la ilaha illallah itu satu kalimat yang orang kafir itu menjadi mukmin karena la ilaha illallah. Orang-orang kafir itu harusnya neraka abadal abad. Tapi gara-gara melapatkan la ilaha illallah menjadi layak masuk surga. Nanti disiksa ratusan tahun. Mergo penggaweane zina, gento, maling. Tapi karena kalimat yang satu ini suatu saat tetap dimasukkan suar. Nah, ngono la ilaha illallah itu kalimat bener istimewa, bener-bener mutu. Tapi selama ini kan kita hanya rutin saja. Hanya rutin saja. Padahal kalau kita ngerti prestasi la ilaha illallah, sangka kafir menjadi mukmin. Vonis abadi ning neraka berpotensi mlebu swarga. Beberapa keunggulan la ilaha illallah. Lagi pula sak nakal-nakale manusa ning donya itu kan ada durasinya. Mulane kalau cerita ini cerita nyata, ada seorang ulama sing gak tahu dosa. Wali ra tahu dosa. Karena dia yakin mlebu swarga karena prestasi ngamal. Suatu saatnya apen mlebu swarga mbek pangeran dicegat. Fulan, kowe kok mantem mlebu swarga krana apa? Gusti kula mulai cilik ra tau maksiat. Penggawean kula taat. Berarti mlebu swarga krana ngamalem. Ya gak apa-apa kene swarga. Ning donya 80 tahun, ya swarga 80 tahun. Meriah deh. Makanya ya, saya itu tadi sebagai ulama dan saya yakin dicintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena ulama lah yang bisa melogikakan dawai Rasulullah. Selama ini orang-orang Mu'tazilah kan janggal, lo surga kok karena Allah itu gimana? Kita ini disuruh ngamal ya berarti surga karena ngamal. Tapi ulama bisa menjelaskan kalau surga karena ngamal, tak sering-seringnya manusia ngamal 80 tahun, nak umur 100 tahun. Nak swarga krono ngamal, swargane 100 tahun. Paham ya? Meriang dene. Gusti, kepengin kula niku swarga selawase kok namung 100 tahun, Gusti. Sing selawase rahmatku. Makanya kenapa masuk surga karena rahmati Allah? Mergo swarga selawase wae. Tentu kompensasi amal cukup. Tapi nak krana rahmati Allah cukup karena rahmati Allah abadal abad. Paham ya? Begitu juga neraka. Upama neraka krana dosane Bani Adam, iki sing tau dosa-dosa semangat. Semangat tobat maksudnya ora semangat terus dosa. Wah, maksudnya semangat tobat di harapan. Karena kali manusia mau nakal kan 80 tahun 100 tahun. Mestinya nak pangeran adil, nerakane yo mau 100 tahun 80. Tapi baru iki ora digono swarga lho, ora tengok. Lho artinya nak umpama adil krana ngamal kan nerakane sesuai kadar ngamale, swargane ya sesuai kadar. Tapi ndak, karena manusia itu ndak penting semua dan Allah wis mutusno. Sing tak lebokno swarga krana rahmatku, sing tak lebokno neraka krana adilku. Mbok ora paham, lah pokoke ben pangeran ngomong ngono ora paham lah. Sing masuk akal timbang krana ngamal. Mergo nek krana ngamal durasine terbatas. Neraka kudune yo mung sebatas nakale 80 tahun, swarga wis batas ngamale 80. Tapi dengan kita yakin, mlebu swarga krana rahmate Allah iku salah-salawase lawas. Mergo rahmatnya Allah juga selawase ulama. Nah di sini ini pentingnya ulama. Ulama lah yang bisa melobi Nabi. Meskipun ya tetap wong ra paham, tapi rodok paham kan. Lho semenjak sampean jelaskan ini kan rodok paham. Mungkin di antara sampean ada yang pernah tertarik sama Mu'tazilah, kok padha gobloke. Tapi setelah dijelaskan ini tetep iya ya. Nak krana ngamal berarti durasinya sama-sama sejumlah ngamal. Iku kan ora nganggo tauhid. Nganggo tauhid malah ra sido ngamal. Ngamal apa? Sedekah. Dunyane sapa? Misale pangeran. Dunya aku kan dari pangeran, sing buka sedekah duwe pangeran. Saya kula nggih salat Gusti sujud niku. Sing maring hidayat sapa? Nggih jenengan. Sing tukang ngekeki saiki mbok kon ngekeki hadiah kowe. Mulane cara sing aran hikam, ikhlas itu dimulai dari tauhid. Bagaimana mungkin Allah yang mengkasih hadiahmu? Ya niku sampean untuk hidayat. Untuk hidayat gelem sedekah, gelem zakat, gelem poso. Kemudian Allah pula kamu tuntut supaya kamu dimasukkan ke surga. Kuwi wong aneh ta aneh. Kalau misalnya Mustafa tak kei modal 1 miliar, tak kon dagang bareng badi dadi 10 miliar nuntut kula. Gus kei bonus kula sukses. Dong aku sing ngekei modal malah pokon ngekei napa? Lah kayak itu, yang ngasih hidayat Allah, sing ngekei duwe Allah, fasilitas ngamal semua dari Allah. Lho bareng kowe ngamal kok nuntut Allah kene ngebokno kowe ning suar.
swarga. Apa alasan Anda kan gak alasan kan? Mulane ngamal ora ana gunane kabeh kecuali sing diikhlasno krana Allah Ta'ala. Lah ciri utama ikhlas ku piye? Yen nek ngamal ora nyebut awak niku. Pokoke Gusti Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah. Nah, tak kok lah maksud piye ngomong ngono? Ya ora ono maksude Gusti. Pokoke jenengan Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah. Maksude. Kita men neraka nggih boten ora ana levele, pangeran badhe neraka tersinggung. Mulane ana wali kowe mamune Akbar mesti Allah luwih gedhe timbang ora neraka ora ana pangeran badhe neraka swarga zaman pangeran ana ora ana neraka ora ana napa. Sugeman pangeran trimo digo tameng neraka ora ana papane barang sing ora penting. Ini penting kula aturaken supaya sampean kalau ditekbir tahlilan atau mimpin tahlilan roh karepe. Nah wiridan ya roh napa? Ora terus aki-akian jumlah 1000 mlebu swarga tanpa hisab nak 500 setengah hisab. Nah nganggo guru ora sing nuntun, nek ora nganggo guru bener maksa. Piye karepe? Lho saya ini bukan mursyid tapi banyak mursyid yang ngaji saya. Kalau urusan ngaji tembek wong alim to urusan. Ono terus 1 jam. Ora riwayat kok 117 bulan gampang. Cacile ra iso aki-akian, malah ra gampang kesel cacile. Malah gak gampang napa? Wong tua-tua agak iso akeh. Lah apa maca delok wis mriyang smeler. Ari kula wingi didolani kiai sing badhe setruk. Gus, nasibe mayit iki duka sepundi Gus. Lah pas mati sing nalken kula ta napa hubungane Mas Gus? Pas nalken pas setruk pedo kabeh. Dari iki tanya. Niku paham apa? Keluarganya umume pondok itu kan mati urip kan kiai ini tuh. Lah pas wayahe keluargane mati kiai pas setruk pas pelo, pas darah tinggi. Wah, mulai marah yo pelo kabeh. Lah padha kiai nek bar tak gosok. Mbok ana order ngoten ditolak ora masalah. Pelo kabeh ora paham. Aku iku guyu dhewe gambar aku pikir tenan. Tangan-tangan leres jendeng. Mriyang warai kabeh pelo. Bareng dene pirang tak apa. Sing pelo ra jenengan pengkalah dengar ki kesotok. Pangeran gak salah apa? Di kulon saniki jenengan nggih suatu saat ngadepi jenenge kematian. Kematian mboten penting, mun ngandel kula. Sampeyan anut mazhab Sufyan Ats-Tsauri sing duwe sanad ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ketika sampeyan hidup sekarang kan yo iso seneng. Sing ABG pacaran yo seneng, sing tuwa ngono ape wae ora kasil lah yo seneng. Semua aku kepengin sugih, kepengin tok wis napa? Seneng. Kayak Rukin ben dadi kasil lah yo wis. Pikirnya dhuwur. Artinya kan seneng yang sekarang kita rasakan atas nama Allah. Karena Allah Rahman. Dan Allah yang Rahman ini pula sing kita adepi tentang akhirat. Dan sifatnya Allah tidak akan rubah. Sing pangeran ya tetap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulane pangeran Quran itu gampang ngiling manusia. Sumarudu ila wahi maulahumul haq. Kemudian manusia nanti dibalikan kepada Allah maulahum, yaitu bendarane mereka, tuane mereka. Sebagaimana Allah Tuhan di dunia, nanti di akhirat juga Tuhan. Dan ciri utama Tuhan adalah mengurusi kepentingan hamba. Mulane Allah paling ra seneng ambek wong kaya sing engkar. Wong pangeran wis maringi rezeki, maringi nikmat kok diingkari fungsine, diingkari eksistensine. Lah iki terus diarani kafir, jahit wong sing anget. Kok kon ngaku tok, mulane diarani jahil. Manusa mau modal ngaku. Ngaku nak dene ku kawula pangerane Allah diurusi. Lan pangeran gubet mbek wong engkar. Wong karuan eksistensine kabeh tergantung Allah kok gak ngaku fungsine pangeran. Lah nek fungsine pangeran disebut mungkir utawa kafir utawa jahid. Lah kita darani mukmin. Mukmin mana napa mukir, wong sing ikrar ning eksistensine Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lewat eksistensi iki terus kita ngikrarno dilatih lewat kalimat thayyibah. Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billah. Al-Fatihah. Ya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Naluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta al-hanan mannan bi samawati wal ardi aqdi ya qayyim al-jalali. Anna risanah wa dzurriyyatuna man ahabbana rasulullah Muhammadan rasulullah alaihim ayatika wa allimuhumul kitab wal hikmata wa zakihim. Allahumma lakal hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha.
Lakal hamdu ya Allah hamdan wa fi ni'amaka yusafi mazidak ya Rabbana lakal hamdu samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma fis samil syai'in. Lakal hamdu mil al mizan wa mil ma bainas samai wal ard wa mil ma min syai' ilahana wa lakal hamdu hatta tardo fardo anna ya Allah. Ilahana annaka tusabbihu lakas samawati tusabbihu wal ardu man fihi wa annaka ya Allah mal haq wa inna la nahliku wa lan nahlika wa anta ma'ana ya Allah ya ilahi ya musyrikul burhan wa ya qawiyal arkan ya man rahmatuhu fi kulli makan wa fi hadal ukhrusna bi ainika allati la tanam wa kutabikan bikal ladzi la yuram innahu qad sayakuna qalbuna alla ilaha illa anta wa inna la nahlika wa lan nahlika wa anta ma'ana wa anta ilahuna wa anta maulana ya Allah qad syahidna rahmaniyataka wa syahidna rabbaniyataka farhamna warhamna ya Allah innaka antas rahim ya maulayal haq la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana ya Allah ila tasbihika wa tahmidika wa takbirik wa hadaytana ila al-iqrar bi rububiyyatika ya wa fatabbitna ya Allah fina ya Allah latina ya Allah wal khaira ayami yawman nalqaka fi innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma anta ghafurur rahim farhamna waghfir lana innaka antal ghafurur rahim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.